Sepotane penak, suwane penak, nggih. Sembah nemu ya mung ora tau nganggo aku Candi Rama iki. Sagung para tamu, para punden. Mbok bile dereng keparang paripurna, ditilaksanake bareng keparang katur wontenipun sagung para tamu sekalian. Pramila sak menika tasih serangan kula sarombongan Candi Rama marang mangayun wontenipun sagung para tamu sekalian, nggih. Mbok bilih menika Mbak Rini sampun keparang lenggah. Iya, kon ngadeg sik Mas. Monggo Mbak Rini langkung ngadeg. Ngadeg kok Nduk Rini. Piyayi semanten katahe pun sing ditengko namung panjenengan wedal. Nah, iya, wong nek goleane angel men ya bocah ya. Nggih, saderengipun pangapunten Bapak Radi Randat niki wau duginipun. Perkarane apa? Alah niki wau dalane rame sangat kok Bapak. Oh, nah iya ning dalan kanggo mlaku ora rame. Lah nggih. Nggih. Pripun niki? Ya, mumpung kepethuk Mbak Yurini. Nggih. Dadi para tamu niku pirsane neng nggon kaset. Kaset saniki piyayine iki. Nggih. Pripun? Ya. Aku tak yo melu ora-ora Mas mumpung petuk Rini. Nggih, monggo. Jo lamis Mas. Nggih. Oh, ini lami setok ditanjakne, Pak. Nggih. Nggih. Yen ko wesa nang apa siramu serang lelewa to? Mboten janipun. Mboten napa? Mboten bapa. Ada ansok senang amis. Weh. Ngaten bapa. niki wau mergine niku ketel. Lah dene ketel dalan. Ngetutne tronton niku. Lah ngetutne tronton ora kena disalip ngoten bapa. Nggih, monggo. Gampang kena ing ba ba jen niku ya nganyelke kok. Piye ta wong ayu? Mosok wong tekane telat ngene iki terus jare tak kira nek nawoni. Kayak nawoni sapa? Adek kaya ngerti-ngerti yo nawoni iki piye. Ya ngerti nawoni wong lanang bareng nggih. Tumraping sesrawungan. Mbok aja sa demen lami senang lami oh.
musik ini ngecil apa semangat niki palaran yeah. Asli candu iromo. Iya. Yeah. Ayo nduk Rini langgame badut nongge. Langgame menapa nika Bapak? Ayo aja lamis no. Nggih. Yeah. Sakniki ya sesuk ae lah makanmu telat neko-neko. Nggih, siap pun. Lah iya bayari ya mau disudo alesane niku. Kula pilih dihukum mawon timbang disudo. Aja. Yeah. Pisan panjenenganipun Bapa Darmo Saryo Bapa Surati sekalian garwa Bapa Agus sekalian Pak Enggan Bapa Manto sekalian Ibu dengan pikir saking Mojokerto Bapa Cokro Bapa Warno Bapa Jarot Bapa Wiwi Bapa Darso Bapa Anna Yayut, Kan Ibu, Sorot, Bapak Mas Irfan, Sumogo. Thank you.
menika sampun katur aja lamis, monggo Pak MC dipun lajengaken. Sembah nuwun wong ayu nggih. Wilujeng rawuh dumateng panjenenganipun Bapak Tohar. Nggih, saking dewan ingkang sampun kepareng rawuh. Mangke kula kepeksa nyuwun gunganipun mangke sarangan kadang-kadang candhi Rama. Pak Tohar, nek panjenengan nyaket kali seniman dadi dewan mangke ya tentrem nggih. Estu. Contonipun iki rak penyaket. Mangke nyaket meleh, mesti mangke rak saya raket kali seniman. Rak ngeten ta kanca-kanca. Nggih. Monggo Pak Sukono wedal mirunggan napa tasih kagem Bapak. Oh nggih. Tasih sesarangan kula sarumbungan kula nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Tohar kersanipun ngerhapi pasugatan dahar sawetawis tumunten gunganipun dumateng panjenenganipun Bapak Suwondo Bayan. Nggih. Monggo Pak Bayan Suwondo keparang miat saking Palenggan saran kadang-kadang candu I Rama. Nginggil Pak. Kersan dek. Boten napa-napa mungkin nek ten ngandhap mungkin nek kesomplak sampluk Yayi Laden. Oh ngaten nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Derek mangayu bagya Mas Wandi anggenipun mahargya misuda keng putra. Mugi-mugi mahanane ing samukawisipun. Amin. Sesarengan candhi Rama. Nggih. Barang ya. Engko ganti anuaran, Mbak. Barang sapa kuwi? Rini. Delik kene aku. Ben ketok cakne koyo cedak penyanyi ngono. Nggih, ilmu banget. Disoting nenggon gambar Bringos ketel kaya jagal abdi lawa persis Mbah Bayan niku mboten perkara Bringos tok Mas pripun Pak niku serba-serbi sawo iso serba-serbi cat ketok cat ora mancala putra mancala putri nggih Bayan kula niku sosok nggih mencelat napa ngoten nggih ajur-ajur ngarep wong tuwek sak gelem terus nggih Pak mumpung ngamur nerangane ya ora wani teh wong manut ta iku jare ra manut piye wong kuwi perangkat bareng Dik marang diko ingkang tuhu rina wengi dadi prasaja tur bisa mama nggih matur sembah nuwun
kalulut Mas Wong. Monggo Mbak Murista. Monggo pinarak ngigil Pak duet kali Pak Boris. Pak Bayan keparenga jumeneng wonten. Mengkene Pak Bayan boten purun minggah. Yeah. Mengke wargane pun boten purun minggah sedayane. Ah mosok nyanyi dhewe-dhewe. Nggih. Nek kaya rapati kenal. Mumpung boke ora tindak. Nggih. Monggo Mbak Muris. Kaya tenanan nek ngene iki. Niki ingkang bikak kula napa panjenengan, Pak? Kula nom adek. Oh nggih, monggo. Ya. Yeah. Kualek Pak, jenengan mriki, Pak. Jane kurang manis Mas Suryane. Nanging tansah gawe bingung. Sesawu kenyo pinile bebasan ora nyedak penyanyi ayu nu rumah saku ketok pintere apa iya to kandhani Pak mbok mboten sangrogo-ngrogo kantong mbok langko keri gampang itu lho rasane ki ibu ngoten ora lho aku ki gemeter saking boleh gocekan kok sing tak goceke mek kantong ngene lho iya orang guyu to rin iki ngopo to iki yo tenan kono tak kira ki nek areng rogo apa bae kukur-kukur to alah ya Yeah.
Engkang nutup panjenengan. Janeng menapa sepatosi pun mangke mau tak kemlekaren. Oh, ngapain. Sangka atas didik-didik ini nak okeh aku kan enak ya kan. Anjing. Alah, ngeges saya kan baik. Monggo. Matur suwun. Sembah nuwun, dumateng panjenengan pun Bapak Bayan. Nggih. Pekdal sak pektai pun hambok pilih tereng keparang paripurno. Titi laksana kepada keparang katur. Mugi keparang katur dumateng panjenengan pun Bapak Sukono. Semoga. Purwo Madya. Wusana negatif panjenenganipun Bapak Wandi anggenipun ambayang kari siwi hami sudo suto wis katingal paripurno kunjuk kadang kalau juru rias kepareng hambedol sriat mojo pinangantian wonten sak ngandaping taruk makajangan kadiraken romo dalasanipun kinaryo handhekaken jengkaripun handika sanggaring para tamu kakung sopamono putri langkung-langkung keluarga agung panjenenganipun Bapak Suwandi. Namung seru sanget panyuwunipun panjenenganipun Bapak Suwandi namun nderekaken wilujeng menggah kundur panjenengan kanthi panyuwun dirga mendhak kala sirna sirna madyaning jana loka ngantos dumugi wonten dalem sowang-sowang bebasan tansah nyandunga kembang cepaka mulya jenggaripun sehat mojo pinangantian katingal paring salam hangat. Good.
Nggih. Niki wau saking rombongan pinangan tien langkung-langkung panjenenganipun Ibu